Ibu tumbas toge. Oke, Nggih. ingkang alek. Nggih sing alep. Nggih, pinten? 3.000 mawon, Bu. Oh, nggih. Kalian menapa? Sampun, Bu. Tempe napa sambel betel? Mboten. Tesih gadah. Oh, nggih. Nggih. Monggo. Nggih. Sambelipun Matur nuwun, nggih. Aku tumbas 2 ya, Bu. Ibu, dulu nek gawe soto rong tak habis ke. Kalih nggih, Bu. Nggih, Inten gawe 1.000. 5.000 nggih. Nggih. Monggo, Bu. Ya, makasih. Matur nuwun, nggih. Ibu, Dalam kula kesupen tumbas berambang. nggih setu bisa Mas. Saya agung mawon, Bu. Seperempat pinten? Seberapa tak hitung ora ya? 13.000. Nggih. Pilih ora? Mboten. Mboten milih pun. Brambang apa ini? Berambang ageng. Brambang apa ya dengane ya? Lali kok anang. Iya. Malin apa? Sampun. Ngaten mawon, Bu. Ya. 13. Nggih. Nggih. Monggo matur Matur nuwun, nuwun, nggih. Pas nggih, Bu. Ya, pas ya. Nggih. Nggih, sami-sami. Pak, tahunnya pintenan? 5.000-an. 5.000. Kula tumbas setunggal. Saya niki gangsal ya, Bu. Nggih. Oh, nggih. Monggo, Pak. Nggih. Matur nuwun, nggih, sami-sami, Pak.